Pun Pak Eko, Pak Dekadir, sampun season pertama dua kali Rangel kali Puri sampun, niku oke sampun sampunipun nembang langsung mandap mergo ya nun sewu sampun bagiane. Lamun nyekel mic lho posisine piye? Ngapa to Pak De ya nguyum priayi iki mic yo kayak ngeson nek urung didhawuhi. Sampean kalaku yo ngancani Pak Dekadir. Mesane kan Pak Dekadir gak sing ladeni kok. Nggih. Niki kesanipun Nek kuwi sing nyanyi aja nganggo mic kuwi. lha sing Golek sing super. enten. Halo. Iki gambar duduk to. Kau tuh dong. Kula tak damel mikin jenengan mawon. Iki tapi bener lho. Iki yo mik lho, Pak. Capi. Jenengan capi. Jenengan capi. Jajal ngene, aduh teh. Iki muni. Duh. Iki ya ampun lho, iki mau Nggih niki mik model terbaru. di sumat jeblok. Iki yo mik lho. Capi. Sama sepul gitu, sama sepul. Loh. Mikir apa ya, Mas? Piye? Aja gawe mic iki mic tenan coba to. Kene cekel. Sebelum jajali. Ya ora. Ya. Sing muni kok sing wingking to? Ngarep kebak. Tutun sik jajal tutun. Incengen sik. Kena apa, Pak De? Kena apa? Kena apa, Pak De? Mataku pindah. Diomongin apa coy? Iki terang. Iki ya wis luas kene. Wah, lawas tapi yo asik iki ngono. Biasa nguber saderan apik to sian. Bangane lali mataku. Loh, jenengan tak gandengne Iki sing mantore ya kudu semangat lho, Pak De. Ngoten lho. Seasonnya beda tadi seasonnya Mbah. Kowe sampean garap iki ora. Aku jenengan garap. Jenengan garap. Sampeyan karo iki, Pak De. Monggo tak dipun rahapi. Sampe nengkake umure wong tuwa piye? Lah napa? Pripun to? Niki iso sembarang-barang lho. Garap iki ya padha karo setor batang kula niku. Lah kok saged? Kok saged lho? Iki wis sampean ki lak ora mireng to sing diaturke Mas Eko. Wanita yang kurang spesial tadi sama Mbak Dekadir. Nah. Terus ini yang lebih spesial Spesial. karo jenengan. Iki malah iso diarani wanita MBG iki. Kok iso MBK? Loh, enek ndoke. Dadi Ya ora ndok. gizi. Malah ana lelene urung digoreng. Lelene nggen pundi kok kula dereng semerep. Sesuk melu mulane. Jenengan duduhi sing pundi lelene. Mana didudu neh lelene teles. Diduduhi Nyekem, Mas. Ayo kowe nembang Ya ndek mau sing wedok-wedok jenengan gandrung ki ya Ya wis. Jenengan Metaram nduk, metaram. Monggo to. Sabar. Ngadepi ngene iki sabar. Sesuk malah jijik ya. Ya pertamane jijik ngono kuwi kok nek dilerke wis ora kok, Pak. Start is difficult. Wah, start is difficult. Ya. Artinya apa, Dik? Pertama kali mesti sulit. Wah. Yang Itu kedua, kedua, Pang kepang. nyapa. Arep gandul. Orang Kok semayan pang- dhisik kok. Monggo. Monggo anu Kanjeng Adipati monggo Kanjeng. Kang Mas Patih Sida paksa. Loh, wis aja mbok ganggu metaram iki metaram aja mbok ganggu. Kang Mas, Mas. Ya ampun ngeget-geti. mau diceluk Kang Mas kok meneng wae lho. Kurang kereng. Aku tak ndandani mic. Kok mik piye? Iki nggo jagani dagelan tuwek. Mbok menawa kumat ning panggung iki disuntik. Kowe ora. Nek Aku kelingan jolang. Ngono lho. ya sak cangkeme. Ya Pak Dekadir. Ayo. Aku jenengan gandrung Sing Kang Mas. sampean gandrung Pak De Marwoto apa sampean Pak De gandrung? Marwoto gandrung kula. Lang miat lerku. Ora ngerti. Iki nek ora krandah saka abdi dalem ra. Aja trewet dhisik. Kudu kuwi cakepane. Wah. Latah kok latah. Anu mike kon ganti sing rada gedhe wae. Udah kentut. Aku wadaknya Dipun gandeng to Kang Mas. kaya truk gandengan barang. Ya ora sayangi ngono kuwi sayang gandeng. Endang to gandeng kaki. Iki mau tak sapu dadi malah reget meneh to. Loh, anu to ora diuruki sik ngono kae. Ora. Ora iki nek nggih banyak kepleset tenan Dik iki.
Saking ketuwek yo. Saking ketuwek. Iso. Lah sik nom biyen iso kepleset ketok-ketokan. Kowe pengen tuwa gak? Ya lek tuwek kok sampean aku moh, Dik. Lho lha ngopo lho, Mas? Umurmu ora saiki? 35. Dinang entuk ora karo kanca dhewe. Ya lek karo sampean 35 tak wene wis. Ya aja semono lah. wong Selawe. Ya wis keduren dol-dolan kono ora payu lho, batang mi 2000 ora payu. Tak omongi. Aja. Pak De, tak kandhani kowe nek keterak Pak De kadir munggah. Coba biru deh, abang tak tuku ambek aku. Wis lali kok, pedure lali. Ngono. Sing kakung. Arto gamali ora jenenge. Oh, niki serius toh? Niki Lah serius. jenengan ki mare guyon wae. Jadi rekan-rekan itu nggak tahu. Kene iki ndi sing serius, ndi sing guyon ki ya ngematke ki ya yoga terdidik padake apa wae sampean iki. Sing didik sapa? Ah sing didik ya wong tuane dhewe. Wong Kok tuane. digameling kok kleru. Ora sagamelan iki entan ngono. Ya, peye. Ora nggarap wong toko sing gajrung. Ndak, pun Jenengan mawon kula mboten purung sing enom. Kula pun nate diapusi sing enom. Nek sing tuwa kan mboten ngapusi. Ora Saestu. malah kapusan sing tuwa. Kaya kena banjero iki mak. Lah ya kuwi istimewane lak ning kono. Gituane ning njur Banjero. Kaya elepen. Jenengan yo kedahe iki saurunge napa manggung, saurunge gandrung kula iki jamu riye. Budule kok ya. Wis aku jamune Jamu napa? bing-bing celeng. Napa niku? Ngeten, nek jenengan mboten kersa niki lak dulur-dulur dagelan muda lah Ngumpul, kata. ayo. Dadi ya ora kok. Oh iya. Kula jenengan ya ben Sing bawa ana iki kroto, iki. ngono. Sik tak bekne. Cemple. Iki aku mau wis arep simena malah gamelane dusungi Iya nek mulai. dagelan sing anu tenan iki nek gak percil ora ning kene lho iki dagelan iki misuwur. Rene yo Sing bawa iki. dagelan. Pun sampean leret iki kita wis cara kapasitas iki saiki iki wis dagelan iki Sing terpendam bawa kok kesana ngawur. niki mohon, Pak. Iki nek Iki- trimo Jogja apa iki? Sapa to Mas? Sapa Lewat. to Mas? Niki. Aku kok pengen roh. Lho. Lah lucune ya mek ngene iki tok lho iki. Ya mek mlebu tok ngene iki Oh, lucune. kuwi mau jandu to? So, Kuwi mau. dudu kuwi dagelan saka Yogyakarta. Jarene arep nanggap guyon ngakon Mas kuwi kuwi. kosolo. Apa Kuwi sik iya? terah saka Kyai Gud. Apa jenenge iki? Selamat. Selamat. Pak Arti Kiai Gudel. Jadi. Mat. Bawa ini, Mat. Mat, bawa ini. Nat. Wah, abah iki lebih bahagia nek putra-putrane ngeten iki wis. Anu, Cek, Dek Cemple pisan kuwi. Dijemple. Oh, Ble. Bawa ble. Nih Dek Cemple. Ah, nek iki asli Banyuwangi. Sing ndi? Sentem. Nah, kae. Bawa ini. Ayo klenteng kuwi kerene. Klentem mau klenteng kita. Ini gedene Kuwi nek Saya klenteng tuwa ya omong ora tak bener iki sampean. Ngono ki Ngomong sing nami yo gak bener kok. Lho jenenge klentem mau celuk klenteng. Lho nek sapa? Lho iki jenenge klentem mau klenteng. Diganti piro wene? klenteng kuwi tempat ibadah Chinese kae jenenge klenteng. Kuwi jenenge klenteng. Nah, klenteng iki nek ketoprak dadi begal mburine kae. Poro. Centeng. Ngawur kae. Sing nggo sembayang umat Buddha. Kae jenenge kintung. Sensoran lho ya. Gah. Sensor. Ngono lho, sampe ning dhuwur Ini lho, kabeh. bawa ini. Aku musuh sing ndi, Mas? Wis. Mas aku dimusuhne wong telu. Telu. Telu-telune. Sakit. Lah kok dimusuhin wong telu, biasane wong 15 yo tutut. Wabuk. 15 kae telung si jaman 30-an ya, sik 30-an. Engko sakit apa ora? Enggak. Ora. Aku wedi sakit. Ngene. Ngene. Mak, Pakde. nyilih keris mudune ta, Mas? Aku tak krisi nyapa to? Mbok krokotono to, Pakde? Aku ki nyokot gedange ora tugel lho. Tenan, acur tengahe kae. Ora apik. Semene ngono. Ora kok tugel ora. Bawa dem. Centem matamu kuwi. Wong niki cemplek. Sik to Mas, sing nganggo kacamata aku picek kok kowe. Tak omongi, iki ngene. Percil karo abah iki bener.
Lek Abah iki nglumpukne dagelan-dagelan sing wis sepuh-sepuh. Nggih. Lek Percil ki nglumpukne dagelan sing wis pisah-pisah. Oh iya bener. Oh ngono ta Mas. Kabare gandul piye kabar? Ya ngene iki pamujine Abah iki malah do iso kerja kabeh malah matur nuwun. Nggih to Pak De. Kok anu kok Mbak Marwoto piye to, Kak? Kok nyawang aku kaya nafsu to kowe. Pancen ya. Matamu ki piye? Pak De. Iki lho. Ngapunten Pak De. Ngeten Pak De. Nyapa to? Aku gak iso bawa. Bisa ora? Niku. Aja nganti crash karo nggone Pak De Kadir lho. Ya ben nggo hiburan. Ngene Pak De. Lah ya iki gandrungen. Mat. Ora usah guyu, ora usah guyu. Nangis. Oh nangis to, Mas. Rupane padha eleke guyu karo nangis. Sarayu tok. Iki aku digandrung sapa Tang Ayu, Tang Ayu. Ayo Pak. Ayo Pak. Pemilihan iki lho. Kandidat iki. Emak iki padha bancine aku. Aja seru-seru kok. Ora to. Oh, kondake. Pak Tem kene Pak Tem. Oh iki ya padha to sak jalur to. Nggih. Wis karo alise to. Oh iya. Ya ampun. Suwira metu soalnya. Anu tem kowe aja nembang. Ning ngundang ki sing komplit kok tem-tem ki piye. Lah ya pra bener to Pak De. Sing apik. Apik sentem ngono lho. Lah iya lah nek sampean Pak De Marwoto lak ngene to. Lah Beda. Lah iki lak slentem lak ya. Di komplitke kok tem-tem. Tuh. Lah iya. Sing Kowe ndek apik. tem ora. Mangke kula foto kula kirim ning Gila, jenengan. gede kuwi Aku ning bar ditumbasne abahe ke Hongkong karet. Iki Hongkong. tak nggih conto lho. Wah, murah ngono ki ngopo to? Lah iya. Kok kono duwe tempur aku. Apa jenenge kenal karo sentem ngono lho. Nggih kenal pun biasa. Wah, kowe krungu dhewe to omong Lah nggih mangke fotone kula kirim. Tak matke ya apik tenan kok. dituku nek pancene seneng. Ora larang nek karo ponakane dhewe kuwi. Ora larang pane. Aku tumbas. Tenan. Ijan tenan. Aku tumbas. Wis kuwi urusanmu le. Urusanmu Ndak le. kok Mas, aku ndak selak pengin. Ngene lho le. Wit, manut ora? Aja mbok seneni. Ora, iki lho, tilase tak brakot iki sampeyan. Wah, mbok brakot sing Brakot aku. lah sing nggo boto sapa? Siapa? Sing nggo boto. Lah jare nek gitoke bolong lah ya goleki to. Iya mesti. Ya terus jare gitoke bolong ki lho. Wis cengele lho dugitoke. Pancen iki Pak De Marwoto iki termasuk golongan Drakucal kae. Wah, lah iki Wah, sing jenenge Dracula iki nek Dracula dibasake ya. Ayo. Mandan aku karo sapa? Ya wis kono karo. Kuwi lho karo sentem lho. Cilik cilik. Ya. Ketoke cilik ning kuwi tenagane kuat. Sampeyan gak ngerti asline. Ketoke cilik takon bojoku kuwi lho. Piye? Ketok. Iki lho. Masa? Heeh. Lah nek wis cilik. Iki ketoke cilik, bojone fales. Ya ora kuwi kan. Ketoke awake cilik kuru nanging duwite. Nggih Pak De. Duwite nyapa? Apa duwite kok aja ngapusi Pak D lho kowe. Lah pripun? Duit tenan apa? Jaluk lu. Lah nggih niku. Ya utang sih. Kok malah jaluk-jalukan. Ayo. Sisi wae suntik sambar gitu ya. Niki dinapake niki. Aku mau dunia nek kabahe. Aku wingar menyangkan flu. Tekan ngono. Aku flu, aku wis diabahe. Kena gak goleke pil dekolit ngono kuwi. Aja kuwi cecat karo kopcat apa piye? Wong tuwa ora beneh. Niki dinapake Pak De. Heh, bating. Aku gandrungen Mas. Kayak mau siji-siji wis njajal aku. Aku sawi ra gandrung. Ya joget to. Dam, Ayo play toh. karo Mas. Ayo to. Andang. Tembange nok duet napa pamane? Ah duit ngoten mawon. Bawani no Mas. Bawani. Ben koyok Mas Percil karo Mbak Deni ki lho Mas sing lagi bahagia. Sing penak-penak ae. Niki season 2. Sapa Dik Slentem terus Dik Percil kali Dik Ahmad, anu Mat Kancil. Dik Kemat. iya Mat Kancil kali Dik Cemple. Oke season 2-nya nika. Dik Percil. Oke season 4 sambung melih. Lah Mas Rudi, season pinten? Mas Rudi season goro-goro. Ayo Tem. Duh wong ayu. Tiba suaramu apik lah direne ya Mas. Aku
rada gila. Ala gayamu kowe biyen nek mendem ya golek aku ngono kan. Aja banter-banter bojoku ndelok. Ora Loh. apa-apa ya, Mbak. Lek istri utawa bojone seorang seniman iki ora enek Nah. ceritane cemburu lho. Lah niku Lah lho. bojomu ngene terus cemburu berarti orang iso nampa lamun dadi seniman. Kudune Kok gak nampa dhuwitku tok. Kamangka aku gak duwe dhuwit. Los. bojomu ki wis eruh saurunge kowe mbiyen rabi karo bojomu kowe iki karo aku dhisik. Jadi sabar-sabari ya sayang. Pancen yo kaya ngene iki. Modelmu Dadi awakmu tilase siban. Ya. modele sayang-sayang tenan. Ayo Aku Ren, karo Ren. kono zeyeng tenan. Wis aja omong ae. Cepet sini. Ya. Ini gocekan ini bojomu ben cemburu. Aja ndemek kene toh kene wae kok ya. Menengo tetokormu ki jane piye? Lah iki piye to Ini lho meneng naplok. Iki jane wis hamil pirang sasi. Ya iki karo sampean kae lho Mas, aku lali. Ya wis kita wujude mbok USG. Wes, aja mbok omong ning kene cacah wis padha ro. Sing Ayo, ngerti, Ndang, sing ngerti no Manuhara dirangkul selendem. Lah sing gak ngerti. Manuhara gendong kethek. Mosok kethek. Iso. Aja ngono lho. Jes mau wis ngomong ayah iku bapak kaya apa? Bapak kayak monyet. Baru tak tekoni Jess, mama kayak apa? Mama kayak kuntilanak. Anjen anak sing berbakti. Ayo ndang kaki. Papucane ngati. Ketok lek apa kuwi jenenge serasi ngono ya gentenan menembange. Empane lek bawa kayak rol ketoprak jeruk jenenge jamari. Tombel kok jamari piye to? Kaya Kang Sungkono. Ya. Ayo Mas. Kaya ngene wong nandang. Muter Mas. Kok mbok ambung mampu apa? Lah iki kaya bocah pamit sekolah ngono lho. Ngene iki mbiyen bojoku nek ngerti aku ngene Mas yo ciwi yo panggah mulih. Masa ngono kuwi? Masa? Berarti bojomu pinter. Lah pinter. Nek wong sing gak ro nek ya apa lanang ora apa-apa ngono to. Ora roh manggone. Wong nandang asmara. Aku pangku Mas. Aku pangku. Kayak Mas Percil karo Mbak Den iki. Sik kuat ora iki. Was lho, sing tenan lho, sing tenan. Awas lho ki asam urat dhuwur. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kok malah do arep makan iki piye to? Ya ampun Mas Lendem, iki kok krembuk-krembuk ki apa lho Mas? Iki pipo. Bojomu ben tambah cemburu ya. Saiki wis belas gak cemburu. Masa? Jok tukul loro kae lho. Oh. Lah nek umpama dikirimi fotone awake dhewe cemburu apa ora? Foto apa ning? Sing kae lho. Endi wong padha niki? Oh ya awake dhewe macak wedok wong loro ya. Macak wedok Oh ya macak wedok. Heeh, dadi ngene iki kan awak dhewe iki. Reinkarnasi apa jenenge? Ketemu kembali kuwi lho. Besti. Reinkarnasi. Reuni yo Iya, reinkarnasi. reuni. Reinkarnasi untung Kok iso adoh men to? reinkarnasi wong lek wis sedo. Oh, kowe pengen direinkarnasi. Aja sik. Ayo. Ayo to. Apa mong awakku dewe biar ngene iki nek karo abahe mbok apik-apik no banyol Sapa? mbae Baik. Fa. Rokok Fa. Dewa Jawa Nyawang rupane selendem ning Videotron nge. Piye? Kayak cah paut belajar nembang. Soko uru. Bambang Ayo gambarmu pot.
Bambangan toprak jeruk kuwi ngene iki. Oh iya, iso bambangan kuru kok saka upil. Mbokne momok. Terus jawabku piye? Mbok nek bombok ya. Mas, lakone mboten saridin, Mas. Ayo to. Besok kapan katekan. Aku njaluk kene. Sikile mingku. Aku njaluk kene, Mas. Delon apa, Pak? Genti sentrem sing nyuara wedok, jeng manwara sing nyuara kakung. Ya, disulahne. Nah, sikile mingku sik Mas. Sentem ya lanang wedok lho ya. Nggih niki nggih ya. Oh, selendem niku saged swara wedok to, Pak? Asik dhisik kuwi. Lah Mbak Manwara kan swara lanang. Kakung selendem. Oh, nek aku Jenengan Pak Iko nggih swara Pak Iko. Aja mbok omong ning ngono kuwi, mundak kebuka. Pak Iko swara mercon. Anakku wis loro. Ya. Kempet sik, kempet sik. Ya ampun. Biyen nih. Ini tak benak nih Mas, ini. Gak. Nyapa oleh Tak ngono. bajel deh, tak kempet sik. Oh, aku tahu tak kempit ngono kuwi lho. Langsung Iso semaput aku. Lah nyapa? Ya mbok lunggui dhewe kok. Iso prepet ngono. Ya. Ayo ndang kaki. Ya, Kemayu ya, Pak ya iki. cengkoke jan ki koyo cengkok. Jebolan jeruk lho marah iki. Kayak cengkok kali cewek ya. Kok kali apa? Rahasia. Awakmu yo tau ning jeruk ngono lho, Cil. Ayo. Lah iya. Ya. Lan wong mlaku. Menika Mas Lendem sampun kenging penyakit polio. Lah wong sikil disilang kok kon mlaku. Lah jare mbok kon ngempet ta. Ayo, genti jeng manwara suara kakung. Upama nyawang sken. sirana koda. Ya ampun, kok iso ngalang-alane Mbok Doli kowe. Anggotane Mbok Doli. Tanpa prau sasat sarah ing jala Aku sosok yo gumun. Piye kok iso gumun? Apa? Aduse lho piye. Siapa? Aduse lho piye? Aja mbok mau kene nak bayi. Ganti rahasia. Awake dhewe rasa nemen-nemen. Iya. Ya. Ya. Nyidam sarias Tibake tembang apa, Mas? Manut niku mawon, Idam Sari mawon. Idam Tari. Nggih. Ya. Dibeksani mumpung sing ngendang Pak BG niki kula kangen tayupane tulung agungan. Nah, Pak. sing beksa Dikmat Kancil. Yo karo Pak Cemple. Macem le. Areh Mas Cemple Cemple. bareng. Monggo Cak Mat Kambil. Mat Solar. Yo, diaturake. Ya. Monggo.
mantun niki mengke Mas Bangkit kersane nyanyi. Wonten nggih. Nggih. Kula mawon lho niki sinten-sintene mboten anu lho, mboten paham lho. Oh ngoten. Mergo enten sesen-sesen ngoten mau Mas Kritik. Oh Nah, ngoten. nggih. Nggih termasuk sing punya hajat yang dijawabne Mas Percil ya kudu memberi kesaksian ya mungkin wong Mangke boro-boro. mesti Oh, badhe nggih. niki nggih menjah. Iya. Sareng Mas Bangkit ugi. Om Rudi. Nggih. Oh nyuwun joget. Anakku jalu joget. Anake sampean to, Mas? Anake bojoku. Oh. Lah iki lho. Jalukane kalih mbahe sing ngeterne. Sini sama tante, sini Joget, sama Jess. tante. Ayo, Bapak kaya apa? Model. Iya. Elek mama kaya apa mama? Kuntilanak. Nganu kita keluargamu kok keluarga demit to, Tem. Dikira aku ngapusi. Yong lebokno neh. Sini sama tante, Nak. Sini sama tante. Dulu itu sebelum ada kamu, ayahmu sama aku dulu. Iya, keluarga Ya? gelujur. Kok yo Sama ayah. mantuk. Kalau mamahmu sama tante Manohara cantikan mana? Dua-duanya. Lah. Berarti aku kayak kuntilanak. Iya. Kok yo percaya nek kono wedok kuwi lho. Jess, Lho aja Jess. gampang percaya yo. Jess, sini dulu. Iya. Ibu sama Mbak Mano itu yang perempuan siapa? Ibu apa Mbak Mano? Ibu. Oh ibu. Berarti tante mana? Tante mana? Tante mana yo? Tante mana? Mana Tante lewat. Mano berarti enggak perempuan dong? Cowok. Ngerti Ya teraro. Ngerti asline winginane pas dolan ning omah nguyuhmu ngadeg. Lah iya, pas aku nguyuh dek ning nguriku kok. Om jeneng. Ikut joget ya. Ya, pinter. Oke. Coba. Mau pinter anakmu tuh timbang gue, Dem. Lah yo aku. Ayo, Jess. Oh, kaya. Asik. Bapak, Jess. Ayo, Dek. Ayo, tarik, Jess. Yo. Tarik. Sabar. Kusuma Wardani Indonesia. Masuk Maiko. Yo sini kumpul. Tangannya di atas. So. Bisa? Pargoy bisa. Coba Mas. Pargoy bisa. Pargoy, Mas. Anu, Tok kentuk. untuk kenduk bisa kok. Bisa. Bisa, yo. Ikutin Om Manohara ya. Hadap sana. Sini hadap sana. Hadap sini. Heeh. Ayo Mas. Iya, Mas. Biyen iki nyedam opo? Bokongnya diginiin yo. Iya, ngedit ya. Asik. Weh. Asik. ngajari. Anak tempat. Tak tanya. Sing Bukan aku tenan. Nggih, asli putrane Mas Mentem Anak iki. bojo kula. kamu sing belajari siapa? Mamah kuntilanak. Ayah. Ayahmu sapa? Ayahmu siapa? Berarti pernah lihat. Oh, pernah. Ning omah bapak nu jejes kira ayah. Model lu anu ayah. Ya rada peningkatan sithik. Dadi ning dhuwur panggung audien ben melihatnya, oh nek panggil ayah. Oh, berarti pernah lihat mama joget seperti itu? Pernah Sama siapa? sama bapak. Mang ayah saiki omale bapak nek. Jes sing kena Oh saiki bapak aku ayah. aku pertanyaan yong iki. Ngapa? Ayah sing ndi, bapak sing ndi iki? Aku Ayah sing mumet. ndi? Ayah yang mana? Yang Ayah ndi? Ayah yang monyet tadi toh? Bukan. Oh, bukan berarti Oh, bapak nek monyet. bapak sing monyet. Bapak monyet. Sik HP-mu gawe rene tak sadape sik. Ayo. Ya, kalau Mas. Dadaku semangat erat rasa apa Jangan
Nuwun, Ira. Pinter. Tepuk Sini, tangan. Salim. Salim. Tangan. Minta sangu mboten? Tak sanggup Pak Eko. Pak Eko Pak Eko, no, ayo minta Pak sangu Eko, no. Salim karo Pak Eko. Sanggup Pak Eko. Minta sangu Pak Eko. Tak sanggup Pak Eko. Minta sangu sik jangan anu. Aku ndak nggo duit belas iki. Nyandok, ndok. Deket Pak Eko no sini. Anu nyuwono sing akeh Jes nak diparingi Jes. Transfer aja, transfer nek tanggo. Transfer. Lho, Mosok duit- duitku mek 1.000 lho. Yo, Lah kok Yo, malah malah. ngesakne. Ngesake men to. Iki gitu Mas Jajan ya. Oh, makasih Pak Eko. Salim sik karo Pak Eko. Kasih Pak Eko. Salim dulu. Ya, pinter. Sudah. Wes. Wes langsung jaran-jaran. Hah? Bapak Ayo turun. Ayo entuk sangu ayo Bapak turun. Sampun Pak Eko. Nggih, matur Pripun nuwun. menawi Mas Bangkit? Seterusnya Nganu Mas Bangkit. Bangkit. Mas Bangkit Mas saya Bangkit. nyanyi. Niko. Oh niki saderenge Mas Bangkit mantene. Bunge. Oh, bunga nggih, monggo. Mas Percil. Lah. Suara suling komen